rasane wong sinden rasa suwung yen bengi ditinggal tapi menyadari mama ibu tapi memaklumi di melindas yang ngomong gengirnya seni dinamiku terkadang hati pengen ketemu Bapak Jimurkani seringnya ditinggal tapi bulan rima sengaja kecewa mau sedela ketemu bareng kebuyung wayah nawan terkadang hati ketinggalan aduh menang bayangan iringan sinema production tapi janji seikat barengan dia lihat siaran ngomong udah janji kenapa senang karena mengalami percaya yen bisa mengkene kelingan ini waktu bengen pakaian keren saiki Belinda dadi mekene gara-gara aneh kesiben mama Eki kesirian ning wong sejen kabeh pitutur wis padha persis kaya wong tas tepaten nasib urip di dunia sengsara di nemu akibat nurut sehingga boleh jadi hancur dunia akeh jadi entok wong kang segi ada keprong percaya kula percaya bos wartaka sirik lata yang dua ini iri dadi manusia mau sederma manusia mau sederma dunia anak sing puasa ketinggal maring isu niki wonten semak manggalenggah manggalinggih sema saking pundi panjenengan iki mangga katuran dodok kang ecak dodok kang tetep sederenge isu niki ya wiraosan obrol-obrolan pilih wonten prayogi wonten keperluan wonten kebutuhan kalian isun ya mangga den bedari pangapunten kula niki semak
saking gadingan blok tempel pengen ngilari griyane Rama Kyai Slendeng kados teng pundi niku. Aduh, hari Rama Kyai Slendeng siapa ya? Ya nyong Ki Slenteng ki uripe kini kene jobonge pinggir kandang bebek, pinggir kandang wedhus, pegaweane nyong iki ya ngopi di wedhus, ngopi di bebek, pegaweane ngarit. Dudu kiai, dudu guru. Bareng panjenengan aja ngulati Kyai Slenteng. Ya ning desa kampung Cantilan iki ya laka Pangeran Slenteng ya mung nyong dewek. Oh. Bakang mulai itu Kyai Slenteng ya langka. Apa maning Rama Kyai Slenteng laka Rama Kyai Slenteng. Sampean itu panjenengan saparane. Wastane kula iki irin. Yang sebut mangirin nayagane Jaka Baru. Keperluannya panjenengan apa niku? Keperluannya prayogine. Kula ngilari Kyai Slenteng kongkon ngaos ning tajuge kula ning acara mauludan nyambut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Mulane kula pailaran kang pundi kang wastane Rama Kyai Slenteng ning kampung Cantilan iki. Aduh ning duku Telaga Jamun le. Ning duku Telaga Jamun ya blok telu. Ya lakaran Kyai Slenteng lu. Anane Slenteng Mang Slenteng Yai Sun Wonge. Ya tapi ana beja tambang rawat-rawat Slenteng kegawaning angin kegawaning banyu panjenengan iku kebeja kepala warta keculuk tangga desa panjenengan iku kang culuk Kyai Slenteng Rama Guru Kyai Slenteng. Aduh Rama Guru Kyai Slenteng mana? Tapi panjenengan lok dongeng lok cerita lok kanda atau lok dalang. Ya bakal dalang kandaya isun bakal dalang golek ya Bapak Mai Sepuh Bapak Warsad Sang Maestro dilanjutaken ing putrane Raden Anom Dalang Ras Noto Warsad Putra. Terus dilanjutaken maning anake Raden Oni Nirmala Warsad Putra. Oh iya Mas Bambang pun. Tapi ya panjenengan iku ya tukang dongeng, tukang kanda ora. Ya bakal tukang dongeng, tukang kanda ya. Tapi nyong iki dudu kiai, dudu dalang. Dalang kanda, dudu dalang wayang golek. Dua wayang golek dua 10 ler. Engko pranti dongengi kebo lairan. Kumpul-kumpul wong munggah sunan, melekan, go garap puputan. Ya kadang-kadang undang reyang, undang nyong, go. Ya ora bayaran. Masa ora bayaran? Bayaran bisa sanjaluke. Wis ora bayaran maning nebruk ngopi bareng bae telu udut bareng wis. Narkoba narik rokok bareng wis go makonon. Langka wong dongeng dalam kanda aja. Ya bakal enggak wayang ya nyong ya enggak wayang. 5 ta 3 toli dongeng toli kanda. Ya tujuannya si kanggo lek-lekan siraman rohani kanggo masyarakat ing kampungnya aku yaiku ning blok tempelku kaya mongkon wau. Aduh ya bakal kanda wayang ya kanda dongeng kanda apa ya yo. Tapi bakal ngaji ya nyong gak bisa sanggup kok. Karena nyong ora mondok. Memang mertuane nyong iku wong babakan Ciwaringin. Toli pengen ya dirapi ning buntat. Namarian anak siji. Toli ning babakan Ciwaringin anak loro. Anak ketelu ya memang keluarga santri kabeh. Tapi nyong ya duduk kiai. Dalang kanda, dalang dongeng. Ya wis ora apa-apa, kanda dongeng. Sing penting kandane kanda agama, dongenge dongeng bab agama, dongeng budaya lan dongeng agama. Ya bakal budaya iku diatur ning agama, bukan agama diatur budaya. Budaya diatur agama. Tadi sunar takon ya beli yen wayang iku haram. Haram ngendine?
Ya haram bakal wayang dibadhok haram. Tabuhane dibadhok ya haram. Sing nonton mabuk sinden ya haram. Mabuk minuman ya haram. Mabuk ning wayang ya haram. Tapi yen wayang dadi tuntunan dudu dadi tontonan ya ora haram. Contohnya suling. Apa iku tembunge suling Rama Guru Ki Slenteng tunggal dijelasaken. Aduh, aja Rama Guru Ki Slenteng wis slenteng bae. Mang slenteng wis ora isune pengen ngundang Rama Guru Ki Slenteng. Sampai ora gelem yo ora apa-apa. Isun pengen ngundang Rama Guru Ki Slenteng. Oh iya langgo sepu ya slenteng ko onon. Prekelem ya wis anggur-anggur sepu ya slenteng bae. Rumah tangga bebeneran aja di awan bengi keluyuran balik esok cangkeme mampu minuman bapak jikar ini gua jelas gini alasannya takut mereka tegak balik sampai wis entah kalah kayak mama Egi sing dia master production laku terima bukan istilah kudune balik manis khawatir kaya sing dingin dunia Jawa tetap baik bakti kita ning batin tapi pengen si kuno diri pribadi keturunan tapi ninggal dari khawatir kaya sing dingin mama Egi sing dia master production tetap baik bagi bisa ning batin
Nabi ketemu dengan tenang sopan kebayang gantengnya kena temen rasanya bapak jikawi wong temen anak singgung kalingan tenang sopan sopan kebayang gantengnya bapak semestari kini temen rasanya temen pisana sing duwe kalingan tenang sopan dados kados pundi Rama Guru Kyai Slendeng niku tembunging suling. Ya bakat tembunging suling iku suling ngajianing susu. Oh, kudu inget ning susu. Ning susu iku ya dada. Oh, dadi kudu inget ning dada. Sajerone dada iku ana segumpal daging yang namanya hati. Jika segumpal daging itu buruk, maka manusia akan buruk semua. Jadi tergantung pada segumpal daging namanya hati. Di dalam hati itu ada yang namanya puad. Di dalam puad itu ada yang namanya lubun. Di dalam lubun ada yang namanya sagopah. Di dalam sagopah ada yang namanya sir. Di dalam sir ada yang namanya dat ya Allah. Sumber segala kehidupan, sumber segala urip go. Mulane kudu ngaji ning susu sebab sajroning susu ana dada. Tali susu iku wong urip aja ke susu, suling wong urip aja ke susu kudu sing eling. Eling purwadaksina yen wong urip iku ke susu, iku wong urip iku keburu nafsu. Uripe grasa grusu, wong grasa grusu kembang tiwas. Oh, kados mekaten suling-suling iku tempunge wong urip aja ke susu, aja keburu nafsu, kudu kang eling. Hari kemong iku tembunge apa kemong? Wong urip iku aja kaya kemong. Diajak sembayang ya mong, diajak wirid mong, diajak talilan mong, diajak markabanan mong. Go, diajak tikir mong, diajak sembayang mong, akhirnya den sembayangi. Go, diajak dalil mong, akhirnya den dalili. Milih di, milih sembayang apa milih disembayangi, milih dalil apa milih ditalili. Ya milih sembayang, ya mau bahaya kadang-kadang isu ini ya sembayang itu ya malas. Oh, dalil ya berkiyang. Ya sembahyang malas, sembahyang bergiyang, talil malas, talil bergiyang. Iku belajar. Segala sesuatu proses belajar. Karena di dalam tubuh kita ini ada yang namanya nafsu. Barang pitu kalah kenang barang telu. Barang pitu kalah kenang barang telu ku hapa Rama Kyai Slendeng. Barang pitu iku titipan Gusti Allah. Sifat ma'ani 7 sifat ma'ani kalahkan nang barang kang telu yaitu nafsu, nafsu lawama, nafsu supiyah, nafsu amarah.
barang kang pitu kegulung ning nafsu kang telu ngedadiane ya beli bener senajan pinter tapi ora bener kayak wong kaya wong ning dhuwur-dhuwur ke para pejabat pinter-pinter profesor sarjana hukum master hukum tapi beli bener melakukan tipu-tipu melakukan korupsi melakukan pembodohan melakukan pembohongan sing penting jadi pejabat. Wong jaksa bane sing palsu, sarjanane palsu, ijazah palsu, penuh kepalsuan. Palsu ada yang boleh, yaitu gigi palsu. Cinta palsu aja gak boleh. Oh, kados makanan tembung ning kemong. Saiki tembung gambang iku apa? Ya pakai tembung gambang iku wong urip aja kayak gambang. Nglambiar gambang be ngambang dengan galambiar urip ora mantap-mantap sembayang yang nglambiar makaya yang nglambiar ora mantep iku ngambang arane gambang aja ngambang kang mantep kang netep kados makatan hari kecrek tembungnya apa wong urip aja kecrek bae maksudi pripun iku ya oleh rezeki sakatewu kecerek nah cari rezekimu sakatewu oleh orang itu sakatewu manja kecerek sampai oleh semanja orang itu sakatewu sesawere 150 oleh 400 kecerek ya aja mau oleh semena nah aja kecerek itu urip aja kecerek bae wong urip kecerek bae wong uripe ora bersyukur oleh sakatewu rezeki Gusti Allah ya bersyukur oleh 1.000 ya rezeki Gusti Allah bersyukur urip kudu bersyukur sehat ya bersyukur oleh hidayah ya bersyukur yang rajin ibadah ya bersyukur oh urip kayak kecerek kados makanan waduh klayop sapa kan ya kaya klambi abang waduh geger klambi abang baik iya wong cari belajar ngaji ono klayop ya klambi abang masih kaget bae wis aja kaget bae sih urip waduh ya yen di sawah sing kaduan beperja kaya dewa nembe mudun sing kaya nganggus perkasa wong gagah perkasa langka padane sun kagoda ning sampean langka secene apa maneh yen wis nganggo klambi abang bepereja bos perkasa awan bengi ulape kasendi wonge ganteng rupane disawah katon yen ketemu sedina rasane pusing mandat senenge yen kula dadi jodone awan bengi ati kula kebayangane bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang dadi pujaan langka padane mau siji cuma sampingan wayang kemarin lamun ulai berikan lakon artinya rezeki singkat apa maning yen wis nganggo lambi abang wis perkasa awan bengi mulane pikir
Dina rasane pusing mandang seneng yen kula dadi dodone awalan bengi bos perkasa kula kebayang siji bos perkasa dari pujaan langkah padane mau sampean kebayang bayang temen lama kula beli kelakro yang disalah sing kaduan bos perkasa kaya dewa ngambe mudu sing kaya wong kagak perkasa langkah padane soya kegoda Bapak Reja langkah kecil Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.